kene kok. Kanca-kancamu ikut. Iya. Wes ana sing murorene siji. Ayo tak tarik dene oke. Ojo. Wes to. Lihat dulu. Lihatan. Sudah. Ngopo kok ngurusi bocah iki ngopo to? Aku dibayar kok. Kok ora kapok-kapok wes tak kirim terus. Lah kon iso ngirim wis kiriman. Kapok itu? Aku merak nyerah. Oh, malah nyerah. Oh, aku pemberani. Aku bayar soalnya. Pemberani. Podho aku yo ora nyerah. Aku yo dibayar. Wis bayar sedulur iki aku. Kowe tadi dukun apa? Ora tau gagal. Karo kan gagal. Kuwi harus gagal, Pak. Ya sing gagal. Wong lek gak gagal sombong. Gagal maning, gagal maning. Sampe ngopo kowe wis tak tambahi terus cah iki? Apa? Tak tambahi terus, tambah ono tak jukoi terus. Tambahmu nanti tak kasih no nang badan. Ya, Pak. Muridku yo meh nambah. Hah? Muridku yang bisa nambahin meskipun kayak nganiaya aku, muridku bisa garap sama kamu. Waduh, sombong tak lah, muridku itu si kelas telu SD. Mau bocor ke aku? Enggak. Nek saingan sehat, terus ini caranya. Oh, saingan sehat? Oh, iya. Kok nunggu saingan sehat barang? Iya. Ya apa saingannya sehat? Ya aku tak garap ini ke rumahku, kan yang dikuin luwe tak tambah terus. Dari kok dulu aku pokoknya menang. Oke. Oh, si cekelar ini caranya. Oh iya, cekel, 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 cekel. Wis, wis. Nyerang-nyerango. Nyerang apa maksudnya? Lho yo ilmu. Lah iki mesak tambahi luwes. Sing ngene paru-parune aku. Oh, kowe. Kowe sing ndek iki ndek paru-paru. Oh. Iki bato aku. Hebat lah. Hebat. Siapa? Tambahin luwes. Lah iya apa? Kowe meh dikok luwes lah aku nambahi gari kok delok endinge aku kok. Waduh, ana ending. Ana ending bareng. Waduh, ini jadi kakap yang rending lah. Lah kok inceng-inceng ya kakak? Ya biasa nih ngantem lewat sikil, nyelut ini nyelut kak. Nyelut kuncunya. Kuncunya. Cucu-cucu-cucu-i. Ya aku lah kok. Yus. Kok bisa kira aku berobat kok? Karena pokok tak? Terus daftar mau? Orang lah daftar. Gak usah daftar gak apa-apa. Mau nih lah berobat. Kebarek. Orang sing mantok kok OTW ning gone ngseh. Terus. Nek tunggu ngomong ngene OTW ning gone ngseh. Terus tak tosi sekolah. Saya lapor. Kok mau bukene tenan. Makmu kok. Hari iki ben rak. Terus. Terus Pak. Kan Bali wae iki ngopo ditang kan. Iki lho ana sendukung ndukun iki lho, ndukung. Aja panik, aku isih mantau iki lho. Ngerti to? Yo kene pantau-pantau wong Pak. Kirim terus, kirim terus. Ngirim. Kirim terus, kirim. Tak kaya alamat to, Kak. Selo, ekspres selo. Rasa di Indonesia rasa wedi. Dia berjuang. Oke, kita berjuang. Oke. Sampai titik darah penghabisan. Apa wani kroyokan? Lek gentle iku. Nah iki yo kroyokan iki. Belum tak delok apa ora lapo-lapo meneh apa. Eh kowe kan kroyokan, yo apa cara membunuh. Kita kroyokan yo apa caranya orang itu aman, nyaman, taras. Sing garap aku sih awak melu campur urusan. Lah aku ora ngerti kok, lah kok garap. Lah mangane lek atene garap-garap ngomong ah dulu. Kowe gak ngomong. Iki aku wis ngomong. Lah saiki ngomong iki. Wis kadung tak garap kowe ngomong. Yo ora tambahin ya. Ya ora iso wong bayarane mari. Wis gak kalau tuntas sih. Kok tak bayar aku kan iki. Bayar piro sih katene bayar piro sih? Yo nek iki ben kontrol piro kok lek bayar. Tapi ora usah ditambani. Pokoke bayar kontrol tok yo. Oke. Ingin tahu rekeningku?
Ngopo emang pamer kok? Lho pamer. Kirim nang aku ngono lho, Cok. Duh, kamu tuh. Yo piro? Lah yo piro sih? Ya iki nek berapa piro durasine? Lho ya sing urusane wong kowe dukun. Kita sama-sama dukun. Rasa meru-meru daripada gue nyerang awak. Nyerang? Monggo. Siap-siap gue bengi ya. Monggo, orang usah bengi. Anggap ini bocah ini masih rebung bengi. Oke. Kayak sopuk kayak tekan. Ya, ini pasien lah. Bayarin sekali, bayar 7.5 juta. Masuk toh. Masih toh kayak Bali nih. Loh lah, aku kembali. Terbalik. Tuk. Rapopo. Meng opo? Dhuwitmu ora ngene kok aja nyiksa aku. Sopo nyiksa? Lha ngopo sayang sayang? Lah aku seneng kowe kok. Aku ora seneng kowe kok. Aku ora seneng kok. Aku seneng. Ora. Kok seneng? Kok seneng? Ini ada Bu. Iki perjanjian pasienku Ningsih. Kowe ngopo ikut campur? Percuma kowe ngobati Ningsih sing hancur bocane. Pak. Ya. Kamu urus. Wah. Semakin kowe jiko semakin ditambahi. Kapopo? Urus. Ngopo iki? Apa-apa? Apa-apa ya? Gak apa-apa. Sikat aja. Jangan nyeksa duilmu ya. Aku pokoknya menang. Waduh ilmu. Ini kok tangan gede ini? Boleh. Ayo, ini ada duilmu. Ayo coba, ayo. Ayo, duilmu. Ayo. Terus belakangnya, aku suka kanan soalnya. Wah. Toto bro. Aduh, Rewangi soko konos. Rewangi. Ayo, rewangi, teman tuh. Oke. Wes. Jake. Kuwi tadi yo kok. Ora lanjut kok. Iki lho. Ora nyerang kok mburi. Ora nyerang mburi kok. Dibodikan iki. Dibodikan kok ora nyerang kok mburi. Nek kalah jek ono anu nek kalah. Temen kok dine ngono ki lho. Wes. Piye iki? Mbok. Siap-siap. Persiapan. Satu. Siap. Konsentrasi. Jare kon siap. Menungsa ben aku karo bolo-bolo kerja. Oke. Siap. Gerak. Kira-kira mantap. Tak kira kanda, apalah aku mau njenak buka pacale. Menungsa. Ya. Oke. Yes. Mulai istirahat di tempat. Batunya ditahan dulu Pak Kayin. Kayak aneh. Kupang ke perucut. Ke perucut. Enjoy time. Bisa yuk. Cilok. Lu masih
Ayo ini kate nyerang. Ayo kok matrak kirain meh jare wangi aku tapi kok. Oh, wonten Pak niki kok meteges ngono sih kira sih. Keceplosan itu. Keceplosan. Kok bolong-bolong. Kok jenenge ilmune sakti ku masono. Ya aku dule menang sana aku dule konsentrasi. Ilmune sakti kan gak peduli. Aku kok batu buyu-buyu mbek joget-joget. Tapi ilmumu dhuwur. Lah iya lah wong ndek meteges. Ya makane di rawan kanca-kanca. Ya kanca ora ngono cok. Ayo cok, cok. Tinggal wangi. Bolongmu. Bolongmu. Celok ah. Lah udan barang. Gitu. Wis sendang enggak budal-budal jare. Ya, makane meneng ambemu ku ton. Kok Anton ae sih? Lah kok ngerti Anton barang. Kok kenal. Patarno, matane iki mana le? Nggih. Oke. Oke. Patarno kok laler ijo ya. Siap nih apa guru gitu katanya. Lu kok sesak pre? Lu. Lu kok sesak bu? Ambilnya kurang gede. Wah. Serangan itu akhirnya masuk. Semana set? Ya. Kupasnya banter ya. Fisikal kamera Anton yang. Oh Allah. Senenimah gitu. Anton. Eh. Coba kan udah. Ini sini bapak. Lo, enggak ngomong. Malah ngulang. Tapi. Apa kok? Ya kok. Proba. Kak proba. Ya ilmu dia maksudnya. Ilmu dia yo. Riane aja-aja kul butuh kadal kecil. Sawas itu sama Pak Ben. Aman bu, aman, aman, aman. Bisa. Tak duduk no. Oke.
Sarung. Sarung. Ora apa? Yo, kondisi apa? Kondisi apa? Nyerah mungkin. Saya aku balik esok benar ngerti cara. Soalnya aku dunia buka iki musim. Balik Dewi. Balik Dewi lapo. Balik Osi komen. Jauh dukun. Dukun pelajaran. Dukun cari nak kotoran. Kau kasih ringetan kira aku. Iki orang lapisan apa cuma bu? Se, iki orang lapisan ni. Dunia dibuka se iki. Kisah dua si anak buahmu. Ini nak pelajaran ni roda bantu dia di pasar. Ojo dicepot. Kan orang serpe. Oh. Kak. Nyantet, meteng-teng, beri terus sinok jari nyerang rahasia sini bisa buka lapisan Pak Bring kunci, beri kunci ini bengi malas ini lo dibuka bungkusannya kayak jeruk lalu kaget gue ngasih pecel nopo. Lapisan putih lagi loh. Lapisan putih. Ireng nih. Berarti iso hubungi malam Jumat. Sudah hilang seikat. Oh, kasih lembus. Oke, lu kok jadi tolong biji tuh? Jadi ini kisah. Nih, sinta jadi tolong jam sakti kok jadi tolong. Kucu, kucu. Nah, iya. Saya dibuka saya kayak aku iso jajah. Lu kan mungkin mau bojone katanya diserang mau katanya tambah hidup. Lu kan jadi main adu kesaktian. Lu udah ayo sakti kita. Nih, ini iso. Lu ya buka, anda sakti jadi buka. Ayo pulang. Berarti kasih sakti berarti. Enggak coba buka. Bulut aja kok untuk kita. Sakti setengah-setengah berarti. Jolak ono sing gak ono kemule. Dempule gak ono dempule. Hanya satu kali kok inceng hanya satu kali. Balik saya kok tak ngolek cara sik kok. Ya balik dhewe kowe keluar ora sendiri. Ki lapisane ning sing golek cara. Ben buka iki ning sik kok ben iso nyerang. Bolongmu gak wani komen meneh. Tapi dhek hilang mole. Akas. Dinoro bogi aku jatah nyerang iki. Dinoro bogi jatah. Pokok jatah kok arisan. Serang-serangan. Kowe nyerang arek iki, aku nyerang kowe. Ewan juga. Ya aku kudu numbang kowe kowe saya gak aku iso nganu iki. Percuma aku nyerang iki terus nek kowe ora tumbang. Ngene ae wis. Piye? Wis. Gak kate ilmu-ilmuan. Apa kowe? Apa kuwi ngomong se? Loh, jare sampeyan. Iki delok ae. Iki bolomu. Wis ora jiko bolok, bolok kok takon golek corong apa ngurusi. Iki bolomu ah. Bolomu ah. Dadak bolos. Iki bolomu ah. Mari jodo kok piwe. Bukan. Eh, totokan niku lho, Jo. Totokan niku. Iki bolomu ah. Wah. Ya wis. Dadak bolos. Meneh. Yo curang. Yo ono iso. Nice. Yo kudu rusak. Kowe dhewe yo. Tak cukup meneh yo. Aja, aja, aja. Aja. Tak cukup meneh kowe. Keluargamu tak cukup. Aja. Oke. Aja awas tenan ning ngkor tak kowe. Aja. Cokke iki cokke. Yo. Ono keluargamu kowe gak usah kowe kok tak aja. Afi ha. Cukup lah. Ini siapa? Ngajar kan? Aja! Bajok sih! Ayo! Ayo! Coba mana ya? Tenang ya gue. Gue gak liat gara-gara tenang! Nyolong ket biye. Loh, kok ora. Wis.
Tahan, coba ini ngelahin. Sentine sa. Sopo iki? Satu kali. Kamu kocil kan apa namat kekan, Ger? Dari kocomu. Dari kocomu kau anak buah. Nama. Kau kecil ke minggir. Kurang ajar tuh sih. Terus. Kita ngene gede kenceng tenang. Becul lo pak tangan-tangan dulu. Wis. Wis, kowe ngelok nak kurang ajar. Pemalu kurang ajar. Sekali kurang ajar tak ambil lagi. Kurang-kurang ajar ya? Lo lapor Adil. Kon meksa-meksa. Ya ngapa seneng keluarga aku majiko? Loh, lah aku seneng. Kutuk marani suntuk. Ya. Apa jare? Kutuk marani suntuk. Kutuk marani suntuk. Dadi watu. Dadi sate. Media muka. Carungnya pak. Sing ngobati Rosi, bantu Rosi itu selalu orangnya disakiti, selalu orangnya dikapuat. Yo, kan dukune kae, kruket-kruket. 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 Itu lagu yuk, ngereket no. Wih, susahnya. Dekat apa orang dekat no, Ton? Lu orang sama aja, udah ngarep kan tukang kamera, di-zoom lah kan naik sih. Pun nge-zoom. Ketawanya sini sah. Minyak. Menginjek. Aku enggak panas. Coba pikir aku mandek. Apa? Coba pikir aku mandek. Mau terus. Hah? Apa-apa, Pak, aku tak tambahin ular pikiran nih. Gampang, Pak, aku Pak orang ngeluh-ngelucin. Sini, Jin. Otaknya dukun ini ganti otakmu, Jin. Masuk. Rapo. Mari ngono ganti. Aman tau. Halo. Ya lama kamu dikuai. Lama dikuai piye?
Iya, di tel. Nambah nih. Oke. Mbok kok apa-apa ke aku nanti aku mati ra bakal ngecol ke Rosi. Iya, apa ya, Pak? Mbok nanti aku mati ra bakal ngecol ke Rosi iki. Aku wis dibayar. Mati itu sopo? Pantang nyerah. Kemarin yang dikuasai iblis kan seperti ini. Jadi dukun seperti begini lah yang dikuasai iblis. Jadi sampai perjanjian itu sampai akhir zaman enggak bisa lepas. Ya dukun-dukun ngene iki. Ya sing di bener-bener sudah perjanjian sudah diikat sudah ibaratnya wis klop tadi karo iblis ngene. Sing ngono iki kanca kentalku sampe. Ayo lu makan. Apa? Wis asirku. Rasa kali-kali. Pasak kali kare koe. Nek opo rasane rumah? Pegah sama rumah. Rumah ini lho. Sama rumah. Ternak. Apa iki? Yo. Tentara nak ayomi ngene iki. Si ora. Menik jan. Tak ayo nek kanca ku tentara aku. Ya. Sopo jenenge peta laporke koe? Ya kaya dilapor ae. Sopo kira-kira sing ana jenenge iki? Ya ono jenenge kok gak ono. Sopo jenengmu? Gak ono. Laporno wis. Laporno wis atene kok laporno. Ngopo iki aja dicicik? Sama lurus. Oh, aja dicicik. Katane mau ngapa? Terus dhuwur, Pak. Pakain, Pak. Cok. Oh, cok iki. Lawan dari tantanganku. Lawanan. Lawanan opo? Belajaran lho. Cuma kira. Ayo. Ngeri. Loh. Lah kayak gue yang gue tak tahu nih gue YouTube sebelumnya nih ki. Lo, kita gue yang mau itu terus kan? Ayo tapi nih ki. Lo, nih kayu ya kan? Lo, iya. Ayo kan aku tahu. Lo, iya. Ada fisik berarti. Ya apa? Kalau fisiknya nggak gelem lo. Iya. Polisi menang milih lo. Iya. Polisi lah. Polisi lah. Siapa jenenge lo? Jenenge semeru. Semang tak ada. Kamu, kancamu, wow, wong polisi, ini keluarga besar kok. Wes eh? Kurung. Wes. Kurung. Aku percuma saya selare jiku if. Kok bang yang kita main apa? Apa ini? Wes. Raja tu eh. Ush. Raja mulai ya kok. Lawo. Eh blok, buka blok. Mampus. Mampus ya. Kayak ngerti lah gue. Kurang ajar. Pacikur kok apa sih? Pacikur kok ya gor, angsrik lho, Mas. Pacikur nang Jawa Timur iki jancuk. Wah. Ora tok gak keren ngono. Ah, oleh Jawa Timur, Bro, jancuk. Aduh, pacikur iki medan jaya. Pacikur. Eh, terus nek ana pacikur. Pacikur nek dikene kuwi. Wes nang pacikur ya ono nek ngiso-ngiso ya pacikur. Nang pacikur iki. Ono. Pasti bodo ndiku. Bodo ndiku. Ini ronde. Ngopo iki? Seh, rasa ciko. Saya sok awak nak ciko, nak saranku saya sok kembangin cerita lain nih. Woo, keren. Wah, ten, terus keren. Mikir apa sih? Kau baju kiri, kau rasa baju kiri. Napa? Aja pi kukumu kuwi. Orane kukune. Aja. Aja iki sapa iki? Sapa iki tentara gendeng iki? Kain to kowe? Mikarin. Ki lha sa dipencet kok kain se. Bene tak. Oh, kali iki, kok jare kali iki. Aduh. Aja nemen-nemen Kak. Ih. Tak ora botak kowe. Ora botak. Bicara botak iku. Botak ayo suwek. Botak. Botak rambutnya ben botak. Wes botak suwe. Rambut pasangan. Nggo wit lho iki. Heeh. Iya, mikar iku. Wes ase. Kurung. Aduh. Aduh. Ilo, oh, kena.
kepasangin. Eh, gue liat ada kompresor ah. Oksigen. Kompresor. Polisi. Rumah sakit. Ambulan. Oksigen. Firman. Yo, Firman. Man. Oksigen, Man. Ah, puskesmas. Yo, OTW. Oke, ambulan. Oksigen. Ini kok tipu dia. Oksigen. Man. Man. Iku Mansur. Man, jadi. Man, oksigen, Man. Rumah sakit siluman, lo ya. Ayo. Dia enggak apa-apa.
Pikir aku cek-cek. Memang aku lepas.
dikasih racun ikan pari, Bu. Blok orang Anton. Mana rek mana nek? Sini, Bu, ini Bu di sini kelemahannya, Bu. Sini, Bu. Bu, situ, Bu. Hajar, Bu. Mengi. Pak Mengi, he. Blok, oi. Tambah lagi, Bu, tambah, Bu. Tak, kapuk lambe ini. Bu, tambah lagi, Bu. Di sininya, Bu, tambah lagi, Bu. Gak bisa. Garek mana? Boleh polo. Garek pandangan? Boleh polo. Iki mancur polo iki. Minum. Kayak racun dikit, Pak. Air putih.
Pakain. Awas si ratu, Pak. Melakukan apapun aku lorangi santai, nggak ribu sih. Awak itu dilapisi, betul. Orang dia itu dilapisi badannya biar tidak tersentuh aku. Dia nggak tahu kalau air itu adalah sahabatku, termasuk ilmu. Kasihkan aku ke rahaku. Kenapa harus minta kamu keluar ke Indonesia? Kamu jadi rahamu sendiri. Hah? Kamu jadi rahamu sendiri. Lelah kamu kalau anu ya ambilin aku. Aku lebih kuat kalau di rahaku. Nah, ayo terlentang di sini, Bu. Sini. Ya. Sini kamu. Loh, yo balik dhewe to. Apain? Cari sakti. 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 Cari
Oke. Okay. Ya wis, aku tak ngurus iki, kamu keluar juga itu kok robo iki ya. Bantu aku, Lur. Lur, ayo. Bantu aku, Lur. Oke. Okay. Ayo, Lur. Iso ngilang rasa balik buruk. Saipul anu lho. Heeh. Deneng. Ngetone tenaga lho, San. Konsentrasi lho Saipul. Korten tarsi. Korten tarsi. Ora, gak bahaya. Ora bahaya blas ning sing kudu sawantau wae. Udu wong pusat iki masalahe. Jenengane. Ya wis ayo coba ayo mulai ayo. Eh, Epul maju, Pul. Mulai ayo, Pul. Ora full, saya ditampetke nang nang Saipul. Heeh. Ayo wis ora aku tak nonton pul yo apa tok kene pul. Ayo pul. Saya pul sik ngarit dilunkas kurang iki. Oh alah sing nyombor. Nyombor. Piye? Produksi akeh. Rono lho sa. Aku ta. Pala. Oh. Wis kapelan kene. Karo bojomu kudune ngono wis e. Nek ngene dhewe akeh. Iya. Sing jenenge. Kok saya full? Saya ditamat kening saya full? Gak, lapo. Pernah aku ngarit kurang siti, jadi nanggung. Cek meres. Cek gerit, jarak kuasanya Pak Mansur. Satu kurang ngarit kok. Satu ternak ayam. Wah. Saya ingat tak karena gini? Saya ingat, Pak Tio. Eh, niru dah? Kok saya full? Full. Total blok. Waduh. Total blok. Kok saya full? Bicara mesti lo ngendok pura full.
Dikini doki piro atau diluru primaru terus maka manu kan aku coba ya berwarnu eh di sangkle padha delok e amu wis full kombe siji hermia kedisi aku magang ya kan sik magang sik luwen deh. Rokokku tidak kena dengan sampai musuh di tanganku. Bes? Siap. Doki gak mencet ya? Saya pun tunggu. Itu yang katakan dok, misalnya ini. Wangan. Pul. Tarik pul. Tarik pul, tarik pul. Pul. Tarik pul. Gajel pul. Kayu kulit pokok. Oh, salah. Wes. Wes. Cek, Pak. Wes. Kok segenah wae pul. Makan pite sih an. Diajari gak iso ndak ae pul. Wae pek. Pas hari ini ka lo. Oh, pekok berarti deh. Iki kok jadi saya pul. Oh, pul. Yo alah. Saipul. Oh, saipul. Saipul ya? Iya. Saipul ya? Oh, Saipul ya? Saipul? Pul, koncone kenal iki, Pul? Saya kali. Oh. Bukan Saipul. Tadi pagi katanya Saipul. Katanya Saipul. Oh. Gawe. Saipul, yo apa, Pul? Eh, Pul pitik akeh. Piye, Pul? Pitik akeh. Ini Saipul ya? Oh. Kolek, ya Allah, kok kecil kamu, Lek? Kok ganti? Kok bisa ketambah kecil, Lek? Wow. Lu kok bisa, Lek? Oh. Ya enggak tahu. Kamu kan salah makan mungkin, Lek. Salah makan. Loh, ini kolek ya? Loh. Ini kolek ya? Saipul. Oh, ini deh, iya. Bukan kolek. Bukan. Oh, yang kolek mana? Ini. Kolek menghilang. Oh, ya Allah. Lek! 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 Kok gak ketok, Lek? Lek! Hilang, kolek. Oh, kok ini gurung balik berarti. Lek. Hilang mana? Sini. Teman ini ngilang reaksi. Wah, sini. Lek. Tentu tak amal mriku lho. Kolek. Kolek. Angel. Bakso, bakso. Eh, ya, ini nyariin kolek. Kolek hilang. Kolek hilang. Lek. Iya. Kok nomorannya ya? Lek. Ibu yang Lek. Gak kelihatan. Bu. Bu. Kenapa iku, Lek? Ayo. Lek, ayo Lek, tunjukin Lek. Kenapa ini? Setannya, Bu. Setannya kenapa? Setannya kembali, Bu. Tadi sudah keluar kembali lagi, Bu. Kembali dari sini ya? Iya. Iya. Harus pulang ini. Bantal. Cetam nih bantal. Kok nanti bang mas? Lagi ketuk. Tol. Dayung mulai cetik dulu. Tahu dayung dulu, putar balik. Iya. Lapo kue. Tangan kue ini lapo ketau. Oke nih tangan tidak cepot nih. Iya. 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 Wis. Masih. Masih lagi. Tolongilah. Kon, ya apa kon? Aduh. Kok tangan dayung balik? Syukur ya. Hah? Gue bakal umatnya tekan main umatnya. Oh ya iya tau. Makanya aja ngalamun gue. Oh oh, aja ngalamun. Ayo aja ngalamun. Wes menang ditekuk tangane. Wes, istighfar. Oh, istighfar. Istighfar, istighfar, istighfar. Atene kan. Ate gak ngalamun kok anjene wong e bingung. Aduh. Enggak, beri kita. Senen ono kon. Dicak buyang-buyu kuwi lek. Oh, Mas. Jenengan ngomong iki kok ta, Mas? Kepawe bundule ben kok kuwi. Apa kok tak puter ana sak. Lah kok ora teko meneh. Ah ya terus ngene terus. Terus. Lho pindho. Lah aku dadi ngajari. Nang iso kowe. Ben ning saya mumet. Hei, wis keceplosan titik. Ning seragene yu tak obati aku yu. Lho. Halo, kecil ndi? Tekok mudi rek. Dukun. Lah, kowe dukun lho.
Aduh-aduh, tenang saja. Anu, ojo ngelamun ya. Kalau ngelamun. Dokter harus ada ngene. Guru enggak, Mas? Guru na dokter enggak? Kene kene ora awakmu ora butuh guru kok ngene to. Nah ya. Takon-takon. Takon to. Takon to tok gelem ta ora. Lek gelem ya ora kate teko. Pegah kok rugi ton sembayang mentetek jongkar-jungkir ulak-balik. Allah, entek-entekane mek jatuh di tangan dukun sampean. Wah, rugi-rugi. Rugi. Oke yo. Matek gak santet kayak roti gowo damitis sing digowo. Rugi toh, artinya sedekah yo angel, ya kan? Yes, kita nih sedekah aja berat, ati ibadah berat, malah katet nang dukun ini, kiat ini mujo demit apru tuh, sorry. Oh iya, sembilan dukun, lah iya, sembilan dukun, wedok bisa, lah iya, lebih dari lima tukang kerja. Lo, tetapi kan terhormat tukang pijat. Matamu akeh banget. Loh, matamu akeh, tak lihat tete mateni wong e gak penting. Gak penting. Kanca kentalku le ngkono. Kentale aku kira. Langgananku kendi. Alah kon golek mati yo ora kira ditulung ame kancamu. Saking kon saiki pinter, gak pinter, kanu gak kira kancamu gak kira. Gak kira jambus. Heeh. Balikku. Kental dia harus suka kental manis. Tenggorok. Terungkap, Dek. Ayo, miring. Tocu. Iya, kurang apa sih, Dek? Saiful. Jadi dia kurang apa? Dulu Saiful. Metu. Koncone. Sukone iki lho kate metu. Ket mau kok sedang bumi lo nengen kita. Toro to. Metu ngapre. Iki lho Saiful iku dicelo iku ya apa carane ngrewangi? Sukone kate metu dicidekno. Bareng-bareng metu tibake gak metu-metu. Iya sih. Sampe niku nang ndi ae? Ayo, pancet ae. Ini kira utang. Ayo. Mari meremai. Ayo. Wes, sang aku aja nang saya pul. Saya saya tarik. Eh, meneng om, diwangi Pak Toyon. Wes mudeng apa? Mudeng ora. Eh, putar balik, Pak. Wis munyer-munyer. Wis. Sing rekam ben rada bingung. Wis, kurang cedhek ora ngado. Nek ora ojo-ojo kan rada mundur. Yo ben. Eh, aja cetak. Oke. Cetamat ke. Wah, saking kepengin ro metu mulu ya apa ngono lho. Lah pecut. Cung rame kene. Yo gak yo ngremeno, kan aku nek ngomong. Lah kok Saiful tok niku, Pak? Iya, tanggane niku. Ajune, Man. Kang Eman niku sing delok 2400. Eman, Man sapa iku? Firman to iki. Iya. Man, ayo Man. Kowe katenan di Man. Ma iki arep konsentrasi lho, Man. Oh, iki arep konsentrasi, arep nyelok koncone lho, Man. Aja sik to, meneng sik ngono lho, Man. Dihormati iki, Jo. Ben konsentrasi iso nyeluk koncone. Wes, Pak. Pak, ampun, Pak. Wes, cukup. Katowo iku. Sampeyan. Ayo, Pul. Wes, Pul. Boleh ketimpal-ketimpul. Mana kok Pul? Pul, ayo Pul. Main pacar-pacaran. Menemu saya ada pacar cenderang tinggi dan pusing dikat karuan. Lebih baik pacaran sama Dai Ul. Baca ya. Cium dulu ya. Yo, dia. N ana N ini. Nani. Nani nadi. Iku Nina. Oh iya. Sasa. Sasa PO pun. Muru. Yo
cewek dulu, goblok. Ya. Pak Pak Cik. Wih, golane Pak Cik. Pak Cik keluar dulu ya. Aduh, sangat baik. Oke, kurang cek orang. Kurang cedek mau. Udah piye to? Oh, sak meneh. Nah, teko lho jareke ben gena. Oke, yo. Wis. Ya, Bapak. Waduh, Ton, kebet pipis aku, Ton. Cepetan, Ton. Oke, kebet pipis, Ton. Sabar, Pak. Aduh. Piye, Saipul? Suminto, piye, Suminto? Nah, aku tak. Mana? Maju. Sakmene. Eh, oh, kelek HP ini. Waduh. Aja dibanting lo yo. Kalau cidek-cidek. Iki lho pancen karo bapakku. Ayo masal ya sekarang ya. Iya. Mau HP ku ndek ndi mau? Lah ya mbon. Aku lo carry mau. Mbon ndek ndi yo. Tak dele ndi yo. Lah ya. Mori ku entek mau. Entek mau. Piye iki? Kan gak sandal. Saipul piye Saipul? Masal, masal. Cedek no untune. Landi? Oh, cedek nang ngene. Lagu kita kose. Ya kono se pokoke. Siapa? Iya. Wes ta. Dereng. Kak kamu sing jawab sih, Rek. Dereng, Bu. Gak metu. Ra iso metu. Gak iso metu, Bu. Bu. Loh. Kok aneh. Katanya Sakti. Kuwi lho, Saiful kok. Wah, Saiful. Ayo buning sih nih apa iki? Cuma cakke sing ora-ora kowe. Wah. Tang diring kesih, Bu, ini lho. Oke, jane kon ngecok kowe, Bu. Ngono. Kon ngecok kowe, Bu. Yo. Nostalgia piye mana? Aku sedulur kerulak kuwi sih. Dengan mantan. Peh, jeru ngono kuwi.
Pateni wae Bu kesuwen lho. Kowe cari rezeki sing halal lho, piye iki? Halal kuwi ngakurak nyolong kok. Saiki lho netizen itu berapa jumlahnya? Ini ada 2.400.000 Bu. 2.400.000 paling orang 5 atau orang 6 yang mendukung mereka. Ini. Yang lainnya semua sakit melihat orang seperti ini. Ya kan? Yang mendukung untuk ilmu-ilmu yang seperti ini untuk nyakitin orang cuma berapa orang, nggak ada 10 orang. Yang berapa juta itu semuanya, ya apa caranya orang seperti ini di musnamo? Oh, nyakitin uang tak mari-mari kok bangga. Enak aku dipayar. Lah iya, terus bayaran nih lo, untungnya apa? Aku mau dikai mobil ya berhasil. Alah mau mobil ya. Tapi gak berbagi dengan orang, berbagi ini bewong liat larani.
cau. Tertentu pak, aku jarang-jarang gitu. Lu cau. Ngambil pasien, ya. Rakon cau aku ya urak. Iya wis, wis sama lu doang. Iya jadi aku. Oke. Okay. Gipun. Percuma kok nahan aku nengkinnya tetap akal nyerang bocah ini. Iya po. Percuma kok nahan aku nengkinnya tetap akal nyerang. Iya nggak apa-apa, memang Allah memberi jalan seperti ini. Siapa tahu Gusti Allah itu memperingankan ringan no dei ku teko dusone ngeringan no teko dei mungkin koncone akeh ngene-ngene bene enggak berbuat seperti ini macam-macam kan pangeran iku katene nyelametno menungso itu. Ayo kita dulu sesuk cerah sesuk iki. Ketangon melok kira-kira cuaca. Makan apa? Rodok ketar-ketir gara-gara ini. Lalu kok ketar-ketir? Tak teluk masa depan cerah. Belum masa depan cerah. Masa depan Gusti Allah sing kayak kok ono sing ngeluh temen. Enggak usah ngeluh-ngeluh terus lu. Kan aku ora iso mata ini datine. Lah yo perlu diingat kowe yo, iling-ilingan yo, gobokmu, kupingmu, untumu. Masih kowe kelatene mata ini cerah apa wong sing duwe nyawa lu pangeran. Singi nguong yo pangeran, lah aku kan ngeluh-ngeluh. Kan aku dibayar koncoku kuwi lho. Masih kok dibayar kok yo apa? Kok ngerti to sing ngono? Lah yo saiki lho kok iki lho masih dibayar kok yo apa? Ilmu sak untung ilmune sak tret. Gak kira iso kok natene mateni wong iku lek sing kuasa ora dipateni. Goblokmu lho kok gak iso. Iso nyakiti. Nyakiti e kok. Kok bangga, memangnya kau ndek anak ndek bojo? Nyatane wis sesek ae. Lho sesek ae kok masih aku bendino sesek. Mesti ning omahmu aku tapi iso mlebu. Ya ora apa-apa lah wong anjene kok pinter. Ngono bangga-banggakan ngono bangga. Jarang-jarang dukun sing iso nyerang pas pasien ning kono omah. Jare sapa gelek? Bolak-balik. Bolak-balik. Wong aku nani ngenani pasien iki. Lah wong aku bolak-balik kena santet kok. Lah iya kuwi sing dukun kuat-kuat kuwi. Ya gak apa-apa. Kok apa salah tak pijetno karo tak impusno ilang. Apa mir pusi? Mari pijet tinggal turu. Mari pijet tinggal turu. Tel apa? Kok ngeluh? Kena santet ini pijet no. Lah, yo. Sa ngeluh-ngeluh. Impus oh iki, bekas impus oh iki seurung ilang. Yo, lapo. Terus. Lah yo kang nulungi bocah nganti diimpus opo isa nulang. Lho memang iki nulungi wong iki tok. Ae kan sing liya to. Yo ora masalah wong iki sandang panganku. Terus. Apa pusingmu? Pusing ah. Lho, hah? Targetku ning kene kok. Lho targetmu terserah kowe, bae kowe targetan bae orang ngono deh. Eh, kowe orang masuk ke sana, ya apa caranya membunuh orang ini? Lah orang ini masuk ke sini, ya apa caranya dek sehat? Ya sudah tak lakukan. Ayo, lah yo wes di jikorene. Lah apa sapa jikorene? Kowe. Lah apa omeng ngono tok e kono teko? Yo ki jenenge ngundang kok. Lah apa ngundang-undang? Lah kon aku undang men lan omamu. Ra iso. Lah kan ra iso berarti goblok. Kan ilmune beda. Lah kon ilmune apa coba? Akeh. Lho ngakeh aku didik kok. Lah ya akeh golek mangkene. Akeh kan kowe nganu saka sing gawe. Lah katene gak sing gawe. Lah aku ngilmu golek. Lah apa kon golek? Sing jalu nang sing gawe urip. Wong golek-golekan demit ya sing ngono iku akhir-akhire nyakiti wong ae tetekan iki. Yo gengsi ya nek nganti gak tau gengsi. Yo aku yo gengsi ta lek wong iki gak sehat, gak waras wong aku dibayar. Pada-pada bayar iki. Aku sik tak ngerti. Soal aku ya mesti ae lah lek kon gak konse yo gak kira arek iki goblok. Kan ono sing dukun liya. Yo gak ero aku. Ono sing dukun liya. Pandemi iki pas baru-baru pas kowemu. Yo ora ero. Kan aku salah durunge berobat ning kon. Yo ora ero aku. Engko soro sih. Mosok ero lek kon sing garap. Wae ngomong ora lek atine. Makane aku ngomong aku sele garap bocah iki. Lho lah ya terus no wis garap-garapen. Wis garapen wis. Wis tak garap iki. Malam rebu iki. Rebu bengi iki. Ya wis, gak apa-apa wis. Lek ngene saiki ngene ae garap-garapen. Sukmamu tak tekeni ngarep dhewe. Dadi lek kok arep ndel kena kowe dhewe, piye? Ya sukmaku dibalekke nang nggoku kok ben aku iso maksimal. Lah kok ora duwe ilmune balek-balekno kok? Ngapusi. Ora duwe sing ngocoke kok. Apa? Iya aku ora sing komen-komen ana sing dicoke karo kowe. Oh, itu kanca. Dadi kanca iki. Kanca pengek. Lha kok ora ora aku. Kan gunane goro iku. Eh, perlu eling-elingen ya, gobokmu, kupingmu, camormu. Untumu. Untumu. Payo. Ya rumana ya. Nek dukun kakek bunuh orang, gak bakalan bisa lepas saka ikatan iki. Tapi lek biasa-biasa saja tak kembalikan.
Lapo gak rusak uang, santai-santai saja. Ya bro ya. Oke siap bu. Eh, sikat aja bu. Tak lapo disikat biarin. Untungnya bu. Boleh tak sikat ini. Iku tak tegak ngelaju ngarep bro. Ojo. Iku ngarep dewi bro, tak anak lapisannya bro. Ini dek ini kirosi. Nah aku ngarep ya aku nih. Eh? Kamu mau ke sini? Iya. Nah aku ngarep dewa ya ki tingkahnya dari aku kok. Lho lha yo kuwi. Enak ngene. Kuwi tak tegene ngarep. Terus kuwi gak ngantem, kancamu ngantem, kena kuwi dhewe. Ora lho ben ora rasane. Betul. Ki keren, keren iku. Kancamu tak kaya ngerti aja sewu aja sik. Ya wis. Sik. Yo wis. Cek ora rasane, ben ora rasane roro kaya opo ngono lho. Anggitmu enak ah diantem karo setan. Cek ora rasane diantem piye. Ya apa bro? Setuju tak gak iku? Jen, setuju apa enggak? Meneng ae iki aja denger ning sih katane. Saya sing garap cah iku, saya pantau terus. Kowe meneng iki. Kowe kok kowe kongkon meneng kowe iku. Aku meneng. Nggih, Bu. Ora garap iki akan. Ya wis aku tak meneng. Dipantau nih, Bu. Dipantau babar. Ora apa-apa. Ya syukur-syukuran masih dari telung puluh dukun aku situ. Bakal boleh menang deh. Apa? Bakal boleh menang. Aku gak boleh menang. Aku boleh apa barokai teko pangeran. Lapo. Aku gak menang-menangan. Anu memang tak kasih tahu deh. Tak suruh pulang. Lekak ngono, lekak pulang. Tak serahkan sama terpolisi aja. Sebenernya kita telepon adik polisian pak biar diambil teko patroli ngono lho. Lah dhewe adik kene go anak loro ngono pak mlebu musala turu musala kok ngono musalae malah kuakeh gak kuat karuan pemper sembuhan nang gawe ibadah adik kene. Nggih pun monggo pun. Monggo. Nggih setuju niki punan. Setuju apa? Ben jadi bumerang nih Bu. Jadi bumerang nanti nih. Setuju pun. Ya sing ki apa carane mendukung iki paling mung pira. Wong 5 wong 6 wong 7 gak ono. Lah sing wong berapa juta iku wong mendukung banyak ketersakiti orang-orang kene iki yang gitu. Penak ngono ta. Nggih. Wong kampung sing delok lho iku. Lah wong kampung. Setuju, setuju nggih. Ya Bu. Doakan aku mudah-mudahan aku kuat ya. Nggih nggih. Untuk mereka-mereka ini yang sakit kena sihir. Amin. Terus kita semuanya ojo sampai pedot ibadah, ojo pedot garu amal kita. Mudah-mudahan kita itu walaupun kena sihir jangan sampai terbawa kita yang menyihir orang. Nggih nggih amin amin. Amin amin amin. Nyihir nyampe ke lu bro. Nggih pun. Wis ta. Nggih pun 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 pun. Nggih. Pun 4 jam iki. Aku ora lapo-lapo. Sok aku. Ya tak coba mangkane carane coba ngene. Ayo, masa aku bawa HP katanya dengan mamaku, ya tak mungkin, tak. Pengen ucur pola. Lah, ayo ini, ayo. Lah, aku demi celakang. Oh, iya. Pengen ucur pola. Apa aku, Seth? Wes. Waduh, dede. Eba. Uwe, lo, saya gara-gara pula aku diulang. Oke. Oke. Catale ni habis. Aduh, sorek. Udah. Langsung. Aduh. Kok saya jadi berhenti?
Duh. Tadi saya di kantin. Tadi saya lagi makan tuh. Tadi makan. Iya, saya tadi ya soalnya sini. Tadi daftar enggak? Enggak daftar. Ngapain di sini? Bunda saya Jumat aja gitu. Loh, kok di sini? Kok bisa di sini? Lah iya, tadi saya juga sholat tuh, tapi kok tato di sini ya? Terus jangan bingung. Udah. Tadi sudah. Udah makan. Iya makan lagi. Lagi lihat. Makan lagi. Kok sampai sini sih? Tiba-tiba ngetik fu tadi lah. Oh. Kayak pening-pening, tak tahan-tahan gini. Enakan sekarang badannya? Enakan badannya? Rilek. Kayak mau keluar katanya, Bu. Gak apa-apa. Iya, Bu. Cepat sembuh, Pak, ya. Gak bisa.